iki. Ora sisih opo sedati jangkar nyetak sekawan saka kadoan. Iki kaya penyutuk duduk baik-baik itu sedang dhewe. Kaya karena di marang naka diorati. Dasariku pokok ragu di 200 pundi. Ya, mundur. Mundur seketik anting sawara. Oh, iki. Selalu harus kadang toh bersasaris seringnya drobator kusno engkang sampun kara-kara jikawling nopo dewati daya katri daya ngaji kawling Ingrid Lorek kawatanipun petamanken Hari Sojo sinten to Resang Arokan Dayapati ingkang sampun nampi trimalan Sang Aroman Ingrid Arso Toto Aroman Rata Aji Badi Kiri ditumpangi disedyani ditumpangi Aji Dolosoro sekabeh Aji kali dadi kapal sakalika Anoman Mentol saged dapet netra kanthi wonten karsaning tata Dewati. Ya
Wah. Wae ngenyek kali kula. Aku gak ngenyek sak ukur. Motor. Tawar kowe. Motor. Kudu ah. Sing badhe mangkat truk Aku dhewe. Aku dhewe. Ora. engkang atus-atus ta. Wis padha wae. Iki ora sampe kadung kae-kae kan. Lah itu ta. Kalau Anoman itu nek peran itu sak tangan, sak sikile, sak untune. Anoman itu kadung nyoket. Dadi tutur lho. Niku Anoman. Anoman aku seru. Apa maneh Anoman nyoket yo ngene. Wis cokot. Ayo. Baca Krishna. Aja menek Anoman. Nek aku ora mundur sana. Loan ora Anoman pacan puner kadya kilingan kangser. jadi anak parah ninggal sifat pengantian budak sekeng penatan saling tak jadi guni dan video wani-wani kaya kontrak-kontrak ono negara diurwati rusak tataran gustiku bandaraku Bathara Wisnu ojo takut susah sido tak tibas datak pusakaku botol mati di Anoman Dewati. Aku dhewe karo gelong iki rek. Gina-gina. Wah, masih muring-muring nomor-nomor. Iki pekak, ano iki? Anoman. Daya pati. Senggono. Apa kenyono? Anjani Atmojo. Ya baik. Wis. Sirah iki apa? Aku iki begawan Candra Hadi Kusuma. Nek nang sore terus aku dicoba ini. Hadi Kusuma. Ya, Kamu aku tinju itu masih berbakar Krishna. Ditompo masih tolak. Nek ditompo syukur nang bakal ditolak ojo aku dosamu. Dinane Pak Krishna iki nang tapi dari Pendawa. Krishna iki kanjeng maha Putra Wisnu. Dewa kasih dia sing nang kawane. Tak jeruk ajaran Krishna. ojo gawe-gawe. Sirah iki wong jowo. Apa sampeyan kok jawab? Iya. Nek Anoman aku dijagat wong apa? Sawangen Anoman. Apa sing tak gawe iki Anoman?
iku hamba percaya pino. Saiki Cokro ana tangane Begawan Candra Hadi Kusuma. Apa aman iki diwo? Wah. Kok duwe pusaka Cokro? Kalau misalkan itu Cokro iki aman diwo. Ayo Hanoman. Matur mansinul Bathara Kreta. Wah, Sinul kula maturake kabar biasa Sinul. Candra Hadi Kusuma saking Patri Pusaka Cakra sakalika ketatat rakaning ing licar wujude kanta Diwaladi.
Wawana mangkautawan kono minangka munggala ing kawi nyarasaken ing kedaton Ngamarta. Inggriku ingkang wonten kedaton Ngamarta Prabu Kuntadewa kahadhep ingkang rayi Werkudara Brantasena nako sedya nanging Arjuna Wirudha ketingal dene susah panggalane kahadhep ingkang Ibu Kusumaning Dewi Kunti Talibrata.
Tangsen adikku. Ibu, kula ngaturaken pangabekti kula nggih, Bu. Kula wis matur ngaturaken pangabekti kula, Bu. Iya nak sementara. Ujo pangesti wong tuwa kakek nggal menapa ya nggih. Nuling nggih Kanjeng Ibu kerawan tanpa sifat Bu. Kula dewa. Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Ngantos damel kaget raos manganipun dening Kang Buta. Napa wigatosipun Kanjeng Ibu rawuh wonten pasar. Ini ya nak. Sakrene wong tuwa saklan ditinggal ramamu Prabu Pandhawa. Tuni nggih Kanjeng Ibu. Sawise ditinggal ramamu nganti seprenaku moh dapol kromo. Jalaran aku moh ngenger dening ngenger anak karo dening wong tuwa yang Jawa karo dening putraku lamun gak Jawa padha karo nek sobat anak. Ibu. Iya. Kunti babuku. Patah. Ini dong ya. Tak sawah kawin mau. Mulut dina samangku. Adimu Arjuna ekonomi. Kula mboten mangertos. Napa mboten mangertos? Awit nakala sematen menawi dene Arjuna menika pendamelanipun pundi wonten pertapan inggih wonten Arjuna pundi wonten putri kang endah Susilo wonten papan panggenanipun Arjuna. Iya. Babuku pundi kaya apa? Kaya ana ya nggih. Lamun pedoe ora jangkep besok ra para yudha iku ora bakal bisa unggul yudane. Tak boleh dinandi. Wong aja kok gak ngerti. Kebiasaane adikku. Tarang ngono ya Permati. Itu tangsen aku sate kula Bu. Oleh ono ya nggih. Seno. Iya. Karepe babuku pundi kaya apa? Oleh ono dening adimu Seno. Eling-eling apa sekiramu aku mangerteni. Nakala jaman bapak taos bersedono menjali. Nuling nggih Kanjeng Ibu. Sira bisa dadi ratu lantaran Sokrates. Kula nakala semanten inggih boten purun dados ratu. Derek kula ingkang dadosaken ratu. Seno. Termoji Bunda Kang Kopo. Para adik dadi ratu Kang. Lemot dadi ratu aku sebiyen dadi ratu. Nakala jaman bapak alas bergandul wono merdali. Sopo sebabati nganti aku keroyok jin setan bergandul. Banaspati. Aku mung trimo dadi jeksa ana Lumajang Tengah. Aku bakal dicekno adil. Iya Seno. Seno golek ana ya nggih. Iya, nek ngono aku njaluk pamit, aku pamit balane adikku.
Untuk dewa senengnya adekmu mati Broto Yudha Jaya pinangan besok amunah Pandhawa jejer ora bakal bisa rakus tumindakmu aduh Kanjeng Ibu sampun ngendikan Kang Prayogi Kanjeng Ibu balik ke pasukan mau tamangun dipun ndono dia kuasa bisa balik ke banyu susu amun jaluk baliknya donya berlaku sanggup gimana Prabu Kuntadewa Gundawana nek ngamet ora boleh wonten kelor angker nafsu angker karo sane membledak onang salirene jamane Bunda Wijayane waduh Bu waduh pengunduh mana dateng kula Bu kaping mentapun Ibu panganipun boten Bu boten kula boten padha antun kaliyan Kanjeng Ibu oleh ana tur aduh beci adikku gak kaya ini tak belenani